mantup sampai teko Sidoarjo sampai mantup swara sampai klerek-klerek. Ngene wis tau mbeni sabun gigi papat kok gak waras-waras nang. Ya kurang akeh ya. Meli-meli damare embong aku ngesir wiwi tajak metu nang kebon. Bangkeane tak grabak dadak ngeses-ngeses sampe jiwiti bokong tak kira merangsang dadak kelebon orong-orong. Aku mlayu mumpung gak ono wong. Rikala aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu. Yen tak sawang mesem guyu aja gawe dronyo ning atiku. Dasar ayu iselegan tansaya gawe atiku kasmaran. Yen kalora bisa turu tansah klosian tansah kelingan cewek batu oh cewek batu syukurmu gawe kelon ning atiku. Cewek batu oh cewek batu koyo sliramu hati bojoku. Koyo ngene wong lagi gandrung yen ana omah ati saya pingin. Cewek batu teko gunung anggap hatiku lewung.
jublangan tiba ndelosor rondo gintungan bokonge saebor pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan satu tujuan Indonesia jiwa ragaku jantung hati kabeh bangsaku merah putih warna benderaku sopo sing kanggo lebur dadi
ditata gak bakal ngawur. Mulane kita kabeh ayo sing padha jujur. Sapa sing berkhianat mesti bakal ajur. Alhamdulillah. Nggih nyuwun pangapunten. Keteraudan teko Sidoarjo sampai Mantub. Swara sampai klerak-klerak. Ngene kok sik dipeksa ngedung kae. Saking kepingine iso kepethuk dulur kene kabeh. Alhamdulillah niki kajate sedekah bumi nggih Pak Bu nggih. Sedekah bumi warga desa Gintungan. Mugi-mugi mawon sabubare nanggap Ludruk Budi Wijaya. Rakyate ayem tentrem gemari palojinawi. Dipun cinepakaken sandang kelawan pangan, dipun tinebahaken saking balak blai kutha rencana. Amin Allahumma amin. Lah sing nonton ya ngono. Sing nonton lho akeh kaya ngene, ana mas-mas adik-adik, ibu-ibu, bapak-bapak. Kok padha nyawang aku, kok ero nek sing edong iki ganteng. Alah. Nggih mugi-mugi mawon sing prawane nek nonton kula dungaken wangsul angsal jodoh Joko sing ganteng. Lah Jokone nggih ngoten, kula dungaken angsal jodoh perawan sing ayu. Dene rondone kula dungaken pancet. Lah pancet awet nom, pancet seger waras ngono lho. Alah tambah blakrak ae cak mlaku-mlaku cak. Ngene gendeng jula-juli. Ngene sing dipek mantu Ludruk kok gak gelem. Gelem mo. Nek jaman biyen niku aja rabi Ludruk nak. Ludruk iku gak tau wadang tuwuk dijeguk. Nek saniki mboten, nek petak tong ngene 500. Lho saestu. Niki sing kiwa 500, sing tengen 500 tak angkat karo jangkep 1 juta. Sikil kiwa tak angkat 500, sikil tengen tak angkat 500, sikil karo tak angkat geblak. Ya kena-kena. Aku iki seorang seniman, seniman Ludruk Jawa Timur. Tugas saya menghibur tuan agar selalu senang. Aku wingi teko Lamongan golek manuk waktu pasaran. Manuk utut sing dadi klangenan teko omah kanggo pameran. Manuk utut regane pancen larang, aku duwe siji tak emanen. Karo bojoku disayang-sayang, bojoku pesen cak ojo sampai ilang. Manuk perkutut pancene suarane ulem, numpak sepeda motor kudu gawe helm. Aku duwe helm cuma siji, wong jagani nek ono operasi. Helmku tak cet coklat, jarine bojoku cek tambah hebat. Helm tak cangking ketatap lawang, saiki helmku pucuke belang. Budi Wijaya iki Ludruk ayo bersatu, bangun deh
Dagelane Budi Wijaya sak mbrek wis akeh ana sing nom-nom iki bola situk iki nek gak diceluk nganggo lagu gak gelem metu iki Gandok Deno santri lulusan pondok isi perawan durung tau ketemu latiala suwang kulali nyoklo cari bapak nih aku koyo santri peko tak rewangi ngempet orang ngerokok macak sopan ben koyo nang pondok latiala udeng kulali nyoklo jare bapak nih aku koyo santri peko gandok deblong ayune moblong-moblong najan wis rondo diuber uwong tak belangi turu nang pinggir embong gremet-gemet sarungku klebon orongor ya ampun ya kok enak-enak mau nyanyi lho kok iso kok empet lho kaya asu kon jenggong iki. Ya kepone arek kon. Apa? Kon nyocot apa ngene. Kon gak ngrasakno kancamu suarane entek iki aku. Sing mangan iku lho ya sapa? Dipangan udan mau lho. Salahe mau pakano. Wong aku mang udan njaluk suara aku gak tak kei. Iya. Kon aku enak-enak nyanyi santri pekok. Kon kok metu karepmu lha apa? Wis kemetan arene. Lho, dimpat. Apa? Nek kudu metu. Lho kudu metu ya diempet cek gak metu ngono lho. Ih. Asline wis tampet. Iya, Embut. apa iku? Krungu suarane kendang. Bokongku kudu ngek. Iya, ada sing ngendang Mas Ambrip. Wojos. Istimewa. Apa? Aku nek delok awakmu kaya kaca. Kaya kaca. Lah padha ambek aku gak kaya kaca. Iki nek gak teko metu teko hukuman gak mungkin kembar iki. Masa kita yatim. Lah iya. Ya. Kon mang liwat tembong. Aku ta? Iya. Liwat aspal. Ngomong liwat tembong lho. Ya mesti liwat tembong. Oh, bene liwat jalan. Jalan kakimu nah padha ae jalan mbek embong. Iki alhamdulillah awak dhewe ditangkap karo masyarakat Gintungan. Oh iya. Awak dhewe merasa bangga toh? Bangga. Iya. Ngucapno matur sembah nuwun. Ayo ndongakno penontone. Gintungan istimewa. Iya. Gintungan luar biasa, tepuk tangan. Tepuk tangan kagem warga Gintungan yo. Nek gak guyub ruwun gak mungkin terbentuk acara sing semeriah iki to. Gak mungkin. Iya. Iya. Ayo didongakno liwat parian. Ayo. Iya. Mangan gorengan nang pinggir kali. Cakep. Warga Gintungan tak dongakno sugih rejeki. Allahumma amin. Mangan gorengan nang pinggir sumur. Cakep. Wong sak Gintungan muga panjang umur. Allahumma amin. Mangan gorengan dicampur nanas. Cakep. Warga Gintungan sing duwe utang ndang cepet lunas. Allahumma amin. Mangan gorengan roto nang dodo. Terus mari tanggapan nang Gintungan muga-muga mulih nggawa rondo. Allahumma rondo kene tuwek-tuwek lho.
tuwek-tuwek ku sing enak arek. Lho kok iso kon ngomong sing tuwek sing enak iku dasare ya apa? Sembarang bekakasne tuwek iku enak, Ris. Contone. Jeruk, Iya. nek tuwek lah enak. Nek nom, Ya kecut. lah iya Iya. enak. Oh. Maneh, Apa? mangga. Mangga iya. Nek nom, Ya kecut. nek tuwek. Enak lagi. Wah, iya, sembarang nek tuwek iku enak. Ono sing enom enak iku ono. Apa iku? Lebung iku enom enak. Tuwek maneh gak tambah enak kon. Ngerancapi gedhek cangkemmu. Iya, cemodot. Mangan breng cemodot. Lah iya. Wah, nek kon mang nyanyi lagu apa? Lho lagu santri pekok. Lawas. Lho masih lawas dianyari mana enak to? Espayet. Lawas, espayet. Lho kon ngelono aku gak santri pekok lawas espayet kon iso nyanyi ta kon iku. Nyanyi lagu sing viral-viral. Lagu apa? Lagu itu tuh Thailand. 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 Oh. Cak durunge nyanyi, Ya. siarne dhisik. Mau siarno barang. Iya, cek penonton gintungan iki ro kabeh, cek warga gintungan ro kabeh. Nek Cawanto iso nyanyi ngono lho. Ayo, Lah siarno. sat. Arek owayu Mas aku arek. Para hadirin yang berbahaya. Apa sih tong? Mobil aku copet tak berbahaya. Lah sih bener iki lho. Berbahagia, celuk. Oh, diganti. Apa rek? Para hadirin yang berbahagia. Nah. Inilah Cak Wanto. Cak Wanto sudah tercemar. Mau mikir aku limbah tercemar. Lah ya apa sih kon kok kerepoti ae? Terkenal. Oh, terkenal. Angkrik. Mulai yo ngomong. Cak Wanto sudah terkenal di dunia maupun akhirat. Wongkoh ancamu. Ya apa sih to? Di dunia dan di seluruhnya ngono lho. Oh, Apa iki? Cak Wanto minggu lalu dipanggil oleh Bapak Bupati Jombang untuk menghibur masyarakat Jombang. Lah, minggu depan Cak Wanto bakal dipanggil oleh Bapak Bupati Sidoarjo untuk menghibur masyarakat Sidoarjo. Lah, malam Kamis Jumat Legi, Cak Wanto dipanggil oleh Tuhan Yang Maha Esa. Amin ya rabbal alamin. Mari ngono oleh pitung dinane kon nyusula. Oke? Oke kakekmu kono oke. Kancane didungane bongko. Wis nang nyanyi yo, kon gawe lagu Thailand sing opo? Aku tak menyanyi lagu Thailand. Iya. Nek nyanyi ku dicocokno nadahe dhisik. Yo. Iya. Iya. Kok jene enak sing ngrungokno cek seneng cek marem. Ya temen. Iya. Meneh tanggap maneh. Iya. Engko nek enak kon disawer, mesti disawer Pak Lurah. Oh mesti Pak Lurah gorong moro-moro ngene nah di Pak Lurah. Nek gak disawer ke Buyar. Pore. Aku katanya nyanyi. Nek kancane nyanyi ku ojo terlalu banyak kata. Tidak usah terlalu banyak berkata-kata. Kalau kita terlalu banyak berkata-kata, nanti kata-kata kita akan berhamburan. Makanya jangan terlalu banyak kata-kata. Kalau kita terlalu banyak kata-kata, Dhewe kecebret. Akhire iku ngomongmu tambah sak bajek. Kowe nyanyi. aku tak nyanyi. Iya. Kenapa malah guyu itu? Awayu. Aduh dek. Pengalaman. Ini nyanyi. Bismillahirrahmanirrahim. Anana batse anatikekena apatia apatikekeku apatito apatikut abatse Dhisik. Kon iku manggawe lagu bahasa apa? Ya amu bahasa Thailand. Apa yo ngerti masyarakat kene iki? Ya ngerti. Yo gak ngerti mayoritas wong kene iki wong Jawa Timur to. Terus, Lah kok bahasa Thailand yo gak ngerti wong kene. lah karepmu Yo sing ana Jawane ngono to. ana Jawane. Iya, yo sing gawe bahasa Jawa ngono lho. Ana Jawane ya. Kon duwe ta? Mantap, Bos. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Pak aja mringis aku. Sore-sore aku mlaku nang kuburan pedhok yu ngati
Sakinah mlayu-mlayu kaleng guyang guyu jembalik ning sawah kok malah melumah Ketok kok begagah ketok sak layak katoke bedah ra isis. kok sak laya Iku mau nek lagu Ijen termasuk kon nyanyi dhewe. terus Saiki ayo nggawe lagu sing jaman-jaman saiki lho to. lagu sing jaman saiki Iya, sing judule Tambal Ban. Iku digawe duet. aku nyanyi ya kamu nyanyi Iya, ngono ta? dadi wong loro padha nyanyine karo ngono. wah ya dadi wis Iso kon. ya aku kok ya Yo. mesti iso awan dhewe penyanyi terkenal lah Ayo iso tak bres kok. Bresen aku kok. Ya, Pak ya. Hah? Aja diempet. Wong suaramu kok empet iku. Nyanyi bareng gawe intro dhisik ngarepe. Iya. Ya apa introne to? Sing ya apa? Jiro lupat. Tararerong jreng-jreng. Wes gak ada intro langsung nyanyi ae. Langsung nyanyi ya. Langsung nyanyi. Yo. Ayo nyanyi to. Aku iki Asik. tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan Lah golek duwe sing halal wadon cukup gawe sandang lan pangan aku iki seorang seniman. kerjane yen ana tanggapan Waya apik duit kantongan. waya sepi bingung ndolek utangan macedor dor. Bang Sari ateko wa iki wayahe bayar angsuran macedor dor. aku kaget Aku seneng ini. aku kaget kurang dua aku kaget Kurang luru lah ini. oh gak yo ah sing gendeng tambah situk Loh, sing kopler nambah. oh Aris, raimu ceng gandeng Iris. Dadet Ya Allah, raimu kaya telek. Ya persis teletong iku. Lah iya. Mambu sate. Oh, digawe panitia sate, Mang. Iya. Mangan sego sate. Kok mambu wedhus? wedhusmu ah Mantelan iki. ya kan kaya wedhus Iki ana cerita kuno. Ceritane wong salam donya. Kate ngramal. Sapa-sapa sing rumangsa Joko. Loh, aku Joko rek Joko. urusi Joko. Sing rumangsa Joko kebat ngacungo. ora ngurus to kok ya Ngacungo. wah Sing rumangsa Joko cepet ngacungo. kok stres turuti Sing gak gelem ngacung kecemplung sumur. Ulane ngacungo kon iku. Nek wis ngacung minggir mrono. wis kon malah kocok sih kon Nek wis ngacung minggir mrono. ora ngurus Sing gak gelem mrono ditumbruk kebo. Andre Nek wis nok kono mrene yo. Nek wis mono nang padha mrene yo. Sing gak gelem mrene ditubruk sepur.
Nek wis nuk kene padha lungguh. Tak ngurus gelas iki. Wah, Nek wis nuk kene padha lungguh. wong lara iki pikire. Sing gak gelem lungguh disamber mbledek. Iya ya, iya. Nek wis lungguh padha ngatongo. Kaya pikiranku wis gak enak. Nek wis lungguh nang padha ngatongo. Ora ngurus. Wah. Sing gak gelem ngatong dicokot gendruwo. Iya, teman-teman gendruwo. Nek wis ngatong kok kaya wong ngemis. Ali. Uculuk temen kowe. Mulane pikirku gak enak. Sing ngongkon kon sapa? Oh. Aku maca tulisan iki kok. Lho tak nut ae. Koplak kabeh. Aku iki maca tulisan iki. Maca Apa tulisan. kok melok lungguh? Kok melok dipangan bledek. Apa kok Digawa melok gendruwo. Wong aku maca iki kok dadakno. Nek digawa rondo wong gintungan ana gak apa-apa. Ha, Hmm. wajan. Iki ngono wacane apa? Loh, Apa iki? oh, Shorty Cup. Passport. Wes sing mana? Hanbos dollars. Adalah. Iku ngomong apa? Kiraan. Kacamatane lucu. Kayak isine salah. Tapi macane ganteng iki mesti duwe akeh. Oh ya jelas. Kabare mari panen. Waduh. Panen apa? Alah panen semangka. Oleh pirang ton? Situ. Panen semangka. Nandur sapiro? Sawit kaya le situ. Oleh situ tok. Situ tok. Badhok dhewe iku jenenge. Mari ngono kena udan beres nisor bocor. Ji taji. Sugih dhuwit Oh ya jelas. kon brengosmu cukuren ngono ae tambah ganteng kon. Lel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 . Mbak gak nonton arek. Kon brengosmu cukuren iki lho tambah ganteng kon. Lah iki brengos ge golek dhuwit kok ditoker iki lho. Lu golek dhuwit apa Ya brengos apa? murat marit ngono kok. Lho, isan aku sugih ya mergo brengis. Brengos. Kate apa? Masuk gak krungu. Apane kate gak krungu? Apa sih? Ya krungu. Apa? Awakmu nyalokno sih? Lah. Nyok. Nyalokno lurah. Nyalano lurah. Sip. Pinter. Oh. Aja lali, nek dadi lurah sing pinter ambek rakyat. Ya jelas Engko no. nang wis dadi lurah lali karo rakyat. Ora iso. Engko nek oleh BLT, engko nang bolo-bolo mutok sing mbok kei. Lho, kudu sama rata. Sing melarat gak dikei. Sugih melarat tetep rata. Ngono ah. Kebijaksanaan iki. Mo, Lurah aku. mamula tak mamula. Aduh penak rek. Kate lapor ngene iki mau. Iki mang aku metu awakmu. Iya. Terus Saiki kon tak dadekno panitia penyelenggara untuk pilihan lurah. kepinginane aku lak wis dipilih. Aku iki ketua panitia. Lho ya jelas. Aris karo Wanto iku anggota panitia. Biarpun ini anggota berapa panitia, tapi awakmu kudu ngewangi aku lho ya. Ya to aja lali re. Ojo kuwatir, ngewangi aku lho ya. Oke. Ngewangi aku. Oke. Sing penting aja lali sakune. Ojo kuwatir. Ojo lali. Aku bondo ya 47 miliar. Bo. Nyalok Lah musuh kuota. Kundat aduh. kecil. Ke. Jelas taji. Ya jelas. Taji. Saiki gak Taji. peduli elek, gak peduli api. Sapa sing duwe akeh, ya iku sing dadi lurah.
zaman sekarang itu duit, Uang. Sing suwe dhuwit taji. Taji. Berarti sing dadi taji. Ya. Taji. Rumah sama aku kepen dibedes. Saking senengku duwe calon lurah. Oh, ngono. Yo. Meneh aku dadi lurah. Kontak adekno juru kunci kuburan. Kakekmu ngono. Apa? Ora cocok ambek ijazahku ngono. Lho ijazahmu apa? Wong aku S1 kok yo. Oh, S1. Ah, tak dadekno apa S1? Ah. Tak dadekno S blok. Oh. Kan dadi lurah ya ngono. Tak dadekno es krim. Wes, ngene. Yo. Cok kuatir. Nah, iki rek rezeki rek. Tapi kudu milih aku ya. Oke. Milih aku. Oke. Milih aku. Sak keluargaku kabeh. Aja dumeh duwe 100, 200, 500. Iku duwe nek pilihan lurah tak gunane jokon lho ya. Lho. Adek kon gak milih aku bongko kon. Tapi aku nyoblos awakmu. Oh, kamu tambah sugih. Awakmu sing bongko. Tambah sugih. Oh niku. Lho, lah duit kan endi? Alah. Apa ganti? Lah. Ini untuk DP. Setelah hari H, kamu saya beri 1 miliar. Matur nuwun. Matur nuwun. Kamsya. Wih. Oh, Wih. kena kawanan jelak. Iya. Loh, Nano. Oh. isi seket. Iya. Iya. Ah. Ji matur nuwun Ji. Tak dongakno muga-muga dadi. Alhamdulillah. Temen ya, milih aku. Tak pilih peno. Pilih. Wis jelas dadi nek iki. Lah, 47 miliar. Lihat. Saiki aduh, sayangku. Sayangku. Sayang, Ada apa, sayang? sampean jarene kate ngongkon aku nang dukun. Ya jelas. Tapi kula kadung oleh dukun sampean dadi lurah sampean lali aku. Loh, ora lali. Tetep awakmu tak gawe selirku. Sing kepiro? Sing 41. Lho lah kok 41? Loh, 40 tak gua karo siji awakmu tok. Kacau. Dut. Aja ngono. Isin calon lurah kok di Ngene. ora. Hah? Kacau dhewe. Cak, Ya. sampean iki jane kenapa sih? Heh. Lah aku kok ngene iki. Oh. Ini Cak, apa sayang? sampean kok dadi lurah terus aku gak sida kok wayo. Tak wayo. Aja kuwatir. Meneh tak tukono roda papat. Ditukok-tukokno Pajero ta ya apa? Oh iya, tak tukono Pajero. Terus Cak, bojomu piye? Hah? Bojomu piye? Bojoku lisane garo. Piye? Tak racun. Sampean racun. Iya. Terus sampean ngerabi aku. Awakmu tak rabi, tapi Ngono. syarate. Syaratnya apa? Awakmu kudu betah. Betah ya apa? Lho, tegane betah kok betah ngeramut penduduk. Sing elek lan sing apik tetep dirangkul. Kudu dirangkul kabeh. Mas yo aku iki bojo-bojo wayuan. Iya. Kudu dirangkul sing apik. Dirangkul. Menunjukkan bahwa kamu hatimu baik dengan masyarakat kan gitu. Oh, ternyata tidak boleh.
Gak apa-apa, kelakuane ngene sepenting duit. Iya, wis ta. Wong nyalokno lurah. Haji, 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 haji. Persis bedes. Dek, awakmu tak kongonan dukun wis hasil. Ya gorong kate budal mung gorong kok kei dhuwit ngono kok kon Oh, dukun. iya. Dhuwite dhisik. Dok kuatir. Lho Cak, tapi nek umpamane syaratnya ngene. Anu calon lurahe ku kongkon ngejak nang HTL ngono piye? Lho ngene lho, ya. Mulai katene lu nggo kursi pelek Terus menene ngono hari hae. Ayo nang HTL. Apa DL iku? Hotel. Ya Itu untuk pemadam pikiran. Ya, ya, Biar tak tidak tegang, stres. lho. Kan Iya. begitu apa iku? Hei, pemadam kepikiran mau pikir damkar ah. ayo Pemadam kepikiran. ya calon lurah. Boter kato. tapi jangan temen yo aku. Iya, tak jangan HTL. Seminggu yo. Iya lho, mari dadi grepyak ya. Dadi Aku grepyak. karo bojoku katene Pelantikan. pelantikan nang Pelantikan kok gone. Amerika ngono ae. Lho kok ado sih? Lho, aduh tapi suwi. Ngono ya. Pelantikan Dek nang gone Amerika. Nang Amerika. Padahal nang HTL yo. Lho kono nang Swiss. Terus Bareng lho kono kena bom bongko. Pelantikan ganjok Amerika. Pelantikane taji ya nang akhirat kono. Gede duwe. Wow. Sorry Pak. Taji, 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 taji kaya bedes. ayo sangune. Ya, Jokatir. Ora ya duwe wake bek Eh. sampe ngenyek. 50 ini untuk persyaratan. Lho. Piye sih Cak? Lah iki kok ayo Cak. Ngene ngomong. Ngomong piye? Dukune biasae langganku. Terus Ngono es aku dadi lurah, dikei dhuwit sak tas. iku duwe kabeh. Duk campur gombal. Udah, Lek. Sayang, udah. Aku budal. Alah aku kok sayang. Gorong. Takone. Aku budal ya Cak. Iya ya, sayang. Berarti Pak Dokon niki utang riyen kurangane sok kapan wis dadi lurah. Disauri. Dikei dhuwit sak tas, sauri. Apa dikek dhuwit sak tas? Heeh. Lah terus ditakoni, tas kresek apa? Tas gede. Tas lulang kebo. Tas lulang kebo. Iya. Lah terus karo kembange tuku sak piro iki? Kembange tuku 3 kintal. Bingung lo ndas. Aku ki mikir lo. Nah, iya. Lah biasa kan go kembang. Wis biasa. Terus lah ditakoni syarate. Uyah. Iku ambek apa? Uyah karo pencit. Lah rasa pencet ta. Jahat, kowe kate jahat. Aja nyokot. Ya, karo lurah kudu wedi. Aku wedenono. Pemedane malah Jare gending kok dulu. kok medeni kon niku. Udah sayang. Berarti lek uyah karo pencet ngono ya. Lho, pencite gak usah. Apa? Uyah tok. Oh uyah dong. Heeh. Pencit ku mbanyol. Sing wedok. Aku iki anake numpak taksi. Apa numpak ojekan Cak? Berangkang. Piye sih Cak sampean iku jare aku mbok ngomong cepet-cepet. Numpak taksai. Taksi. Hah? Taksi. Tak luwes to kok. Oh, numpak taksi. Taksai. Ngono ya. Iya. Yo gak cukup. Gak cukup. Gak cukup. Gak cukup. Wis tak nggo bon. Bon. Meneh bon dadi udun nak wis kok. Kato. Sing wedok kaya artis, sing lanang kaya kletong. Nah, kaya tletong beno.
Lho, kaya bakul lontong. Ayo ngono. Wis. Wis kanca-kanca kabeh? Iya. Siap. Kon wis setuju milih aku ya? Siap, Oke. setuju. Ate kon gak milih aku. Iya. Kon nang salah rendeng-rendeng keterak bedek. Kayer. Bongko. Taji mati. Ya bocah. Wis. Ya. Ya apa tanggungane awak dhewe dadi Iya. panitia. Kon karo Wanto. Iya. Nang TPS, hansip kongkon siap. Iya. Terus meja-meja nang ditata. Iya. Awas sono kono. Oke. Ya wis. Awasane Cak. Iya. Apa meja? Ya. Sing tertib lho ya, tertib. Baiklah hadirin sekalian. Apa iku? Lali. Saatnya Pilkades Desa Gintungan. Apa iku? Gintungan ta? Wis karepmu lah. Desa Gintungan jarene arek-arek. Hari ini tepat pada waktunya pencoblosan. Semua masyarakat yang sudah mendapatkan kartu undangan untuk mencoblos, semuanya kami harap segera datang ke TPS karena pencoblosan segera dimulai. Kami umumkan kepada masyarakat. Gini. Gua gak lali ya. Masyarakat Gintungan, di sini ada 3 calon. Calon pertama nomor 1 adalah Bapak Kuntit, dengan lambangnya kates. Sing seneng Pak Kuntit ya dicoblos. Nek gak seneng ya wis gak usah kakean ngomong. Calon yang kedua adalah Mami Okta dengan lambang jagung. Nomor 3, calon yang nomor 3 adalah Bapak Taji dengan lambang terong. Indonesia niki negara demokrasi, rakyat bebas memilih tanpa paksaan. Sing seneng Kuntit ya dicoblos Kuntit, sing seneng Okta ya dicoblos Okta, sing seneng Taji coblos Taji. Sapa ae sing dadi, marilah kita terima dengan ikhlas, nggih. Baik, hadirin sekalian, kami panggil calon nomor 1. Inilah Bapak Kuntit. Inilah Bapak Kuntit dengan lambang kates. Calon lurah kok setruk. Wah. Ngempakno Joko Montro iki. Kaya wong ayanen nah. Donga. Semute mudal. Kok kaya wong peok. Ngono kok calon lurah. Oh, ndongone. Wong Solo.
Monggo pinarak. Awas udune jebrot. Gelane temen calon lurah rek nek ndonga. Niki calon nomor 1 Bapak Gundet. Kami panggil calon yang nomor 2. Inilah Mami Okta dengan lambang jagung. Asik. Oh. Ngobong menyan teko dukun niku. Nyomot mercon ta ngobong menyan. Golek dukun dewi-dewi. Silakan duduk Mami Okta. Calone lurah kaya budel. Aku gantengan raimu ta. Jelas. Lurah aku bandil. Apa masih aku lemu masih aku kaya ngene kan aku ayu. Sing ngomong ayu lho sapa? Mpun geger, mpun geger. Lah kok grog-grog ngene. Asline kok aku naksir aku gak keturutan. Gendengan. Buktine aku adus apa kok jengking? Aku ndelok pentole baksomu. Wong wedok gak ono pentole, Cuk. Nguwasno wong wedok rupamu koyo aja cekel aku duwe wundu aja. Mpun geger, calon lurah kok geger. Tolong Pak Panitia. Nggih. Panitia, Pak Patinia. Panitia. Panitia. Gak iso ngomong panitia, gak iku, Pak. Ya iku. Tolong, Pak. Kok Cina. sampai mati ya? Lho, kula niki panitia kok. Ken beto ngeten. Ora salah. Lah nggih sangane kula pihak sampean. Iki gak germone jelak biyen iki rek. Oh. Kami panggil calon yang nomor 3. Inilah Bapak Taji dengan lambang terong. Monggo. Peple. Wah, iki dadi gua gae. Ya. Wah. Ya, oke. Oke. Oh. Ya. Oh. Wah, jadi Wong lungguh matane gak ketok. dosol wis. Ngene kok dadi lurah. Lewah sing iya. Katam. Turung-turung katarak.
Pun. Mumpung ada kesempatan waktu, kami persilakan berdoa masing-masing. Lu kok diuyui? Panitia rek. Monggo, mboten napa-napa. Hampir kalau. Niku hak sampean. Yang mau berdoa silahkan. Mumpung gurung diwiwiti. Ambak lu maca apa? Iya maca taek ta. Wong terongku. Kesurupan. Waduh. Ansip minta bantuan ana kiri gandet ki lho. Wis cocok lambange terong. Peple gak iso ngadeg kencing manis kon. Katam. Daripada bertengkar lebih baik berdoa. Calon sama calon tidak usah bertengkar. Gak pantas disawang masyarakat. Wah. Lebih baik berdoa, silahkan. Mumpung masih ada waktu. Nyauro. Ma. Di balik kerudung di balik. Kerudung di balik kerudung. Lagu kok diwolak-walik. Gak iso ndonga iki. Ngaji gak iso. Aku iki seorang seniman, penggawe aku ya nulutrukan. Dapo aku asa tidak gelan. Aku banyak sing guyu cekakraan. Rumah coba gak iso lah. Pinter ndonga. Dongo apa? Iya, gak masuk nominasi. Iki ngono, jenenge banci. Penggaweane nek pengpesi. Bareng metu nek bengi. Bala golek wong lanang. Wong iya lanang. Kok gak iso. Parian. Iki ngono tenan banci. Nek bengi terus metu bengi. Kok blarah? Ben isu doleki pelem. Barang metu pikire ayam. Kacu. Pun, monggo pinarak. Waktuku cangkruk, aku seneng sing jekukru. Tak garuk-garuk, tak kira jeruk, tibake peluk. Sama niki calon lurah. Ya duduk sainganku lho, Pak. Duduk sainganku. Duduk sainganku. Gondomu piro? 47 miliar. Ada apanya kamu? 47 miliar apa kon ngopi nang giranya durung bayar kon. Oh, tak pisan tok. Pisan tok apane? Bolak-balik. Wis tak kei. Kopi sagelas tak kei kebon 10 boto. Kebon 10 boto apa paping gek ngasep cangkemmu ngono. Kisinan yo kene. Lha apa? Modele sing lor iku. Alah.
Bapakne bongko njaluk baton aku sak miliar tak kei. Lho, Ngono nyalono. ajaran nyana bapak kon nek gak iso dadi lanang aku sing dadi lanang. Ayo. Sopo dadi lanang? Aku. Kan biyen kanca lanang. Ayo sumbarana. Iya. Kon iki apa cek? Kok dilano bapakmu iki lho. Lah iya. Lho, kon ku ngamuk. Iya. Oh jane asu. Iki tambah kelengah-kelengah. Kelengah-kelengah kaya jajan pasar. Bukan kon gak ngerti tak keprok kursi kon ku. Wes instruksi. Instruksi Pak Panitia. Apa? Kudu ngentut. Dilane. Iki nek dagel mesti ngentut temen iki. Temen. Iki sing jare entut kacu. Waktu berdoa sudah habis. Suntika menika. Sekarang mohon didengarkan ketiga calon, baik nomor 1, nomor 2, nomor 3. Sekarang Anda kami persilahkan untuk menyampaikan visi dan misi, sampaikan kepada masyarakat agar masyarakat Anda bisa mengerti, bisa menelaah bagaimana visi dan misi Anda. Kami awali dari Bapak Kundet nomor 1. Oh, misi apa? Ijazah saya TK. Halo. Tahu bulat. Ijazah TK ya halo tahu bunder. Digoreng dadakan 500-an. Dimakan enak. Kelek-kelekan bongkokon. Visi dan misi. Visi dan misi. Si, aku karo si kowe. Aku gak pilek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, anane katepak ka iso mlebu. Ojo ngrusuhi ta. Mpun kuwatir kula Bapak Kutet calone luwak calon lurah. Nek kula mpun dadi lurah mpun kuwatir embong mriki kula cor. Kuburan kula cor. Nek perlu kula tingkat dicor pisan. Kuburan kok ditingkat? Lho, modern. Nek ancene sampean saged nuruti ati kula, setiap rondo aja kuwatir. Sing ayu jelas tak openi. Sing elek Tak pateni. Lho. Sampeyan pun nyaut. Enten paribasan. Tuku ali-ali nguk kutha Tretes. Meloke dobol iku. Malih bingungi. Tuku ali-ali nang kutha Tretes. Mpun lali nyoblos gambar kates. baik Ridin. Assalamualaikum. Wong durung diceluk lho. Demikian tadi menyampaikan Bapak Kundet visi misi ke depan apabila terpilih menjadi kepala desa. Kemudian kami persilahkan calon yang nomor 2 Mami Okta menyampaikan visi dan misinya. Monggo. Kantil Pak, tolong Pak. Kecantol lato-latomu brosot. Aduh kok melingsi sih Rek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para sederek warga desa mriki tepangaken kula Mami Okta saderengipun kula nepangaken kula aturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Khususipun Bapak Panitia, Iya. kula aturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakean salam. Kakek assalamualaikum. Nanti tanda visi misinya apa? Gitu loh. Tak uyu cocotmu apa kon gue? Lah apa kan nek uyu cocotku kon? Kalau lurah kok jahat. Mpun Jahat geger. piye? Ayo, tunjukkan. Tunjukkan apa? Dudono ngono. Rupane wis kaya Dudono ngono. Lho aku banci. rupane wis kaya kemiri. Enak, tek tek. Assalam. Gak seneng aku, Pak. Lanjut. Gak suka Lanjut. aku. Tolong calon yang lain jangan mengganggu. Aku digangga. Diganggu. Visi dan misi. Aku kudu guyu. Aku kudu guyu. Gak ngono kudu guyu tak kudu ngoyo kono. Ayo. Kon kate kerowoki aku maneh kon. Dene tak kerowok tak belum. Iya mek gopeke kenceng modhe wis peplek kate ngrowoki aku gak sabar. Katop. Sebelum saya dilantik menjadi lurah, perkenalkan nama saya Mami Okta Serli Merinti di malam hari. Kakean. Arti dari Okta adalah cantik, Serli adalah eser-eser. Pelem. Jadi Mami Okta itu punya perusahaan bengkel. Untuk menyejahterakan warga desa yang saya serang dari calon yang pertama tadi janda ya. Saya akan menyerang berondong-berondong dudo-dudo sing ganteng, tak kei bondo setiap bulan 25 juta. Tepuk tangan untuk Joko-Joko sing ganteng dan berondong-berondong. Wah. Disai. Maka dari itu saya bisa memahami kebutuhan dari bapak-bapak, itulah visi dan misi saya. Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik hadirin, demikian tadi visi dan misinya calon Mami Okta nomor 2. Kemudian marilah kita dengarkan bersama penyampaian dari calon yang nomor 3, Bapak Taji, visi dan misinya. Monggo Bapak Taji. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Masamu aku ki mati ngono ya. Mendoakan Pak, mendoakan. Mendoakan yang enggak begitu. Assalamualaikum warahmatullahi. gila niki. Gila niki. Bisa repet ngene. Aja gawe selit iki rek. Calon lurah kok ngentutan ini. Ada di jepno aku repet ngene, Pak. Duduk, biar tahu pendengar. Meneh suntik kon. Hah? Suntik kok. Duendi. Iku mulo mari mangan batang opo sih? Mesti dijepno nak. Cek. Ayo tutupno. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak ngurus. Jowes. Kula menika badhe Mending aja ngopi yo. Aku enak kopi Pak Kemi lu. Sitang mari ngono. Kok budal dhisik? Iya. Boleh. Oh, Pak, hop. Bapak Taji, nggak boleh begitu.
Nggak boleh keluar Suwi. sebelum pencoblosan selesai. Wong aku lu ngomong dhewe kok ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ah, Kula menika badhe ngedalaken visi misi dengan biar masyarakat tek jelas. blek. Tek dung dung blek. Lah, Tek dung dung blek. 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 Tek dung dung. Ba. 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 Calon lurah kok kayak kucing kerah ini. siapa gak kudu. Pun kula menika sampun dados lurah. Wah, pun kuatir. Para masyarakat gede tua nom ya, kula sukani BLT. Pun ruwata mawon mboten pandang sugih, mboten pandang miskin. Kula rataaken 1 triliun, 1 triliun. Nah, nek pun 1 triliun dhewe sampe kelumpukaken. Nek pun kelumpukaken jebret sampean tenggen kula, mungkin kula pae. Pak. Sekian. Pun demikian hadirin visi dan misi Bapak Taji calon yang nomor 3. Anda kami persilakan duduk yang tenang sambil berdoa pencoblosan segera dimulai. Pulung. Polong ndi wong kembang api. Polong endi? Gelek ya aku. Ambulan iku tak mau mekon. Tolong diam, pencoblosan segera dimulai. Daripada peringisan berdoa. Kami panggil Saudara Robi. Saudara Robi. Saudara Robi. Ayo, Pak. Bolo sak bajek. Yalah. Kanca akeh bolo sak bajek. Mesti iki lho dadi lurah. Lho. Pi. Iya, aku. Salah. Entas teko ngono. Iya didelok iku, Mang. Perlu aku jalono. Lah ya iyalah. Lali. Ya. Nang sawah angon sapi. Sapine Pak, Gowo. Aja lali. Nobloso lagi. gambare terong. Oh iya. Jalali, Ci. Aman tak coblos. Dene delok Ji. Bisaramu, bapakmu, adekmu, ngaten nggonku ya. Siap. Temen? Aman. Sumpah. Aduh, cocok. Ki Robi silakan masuk ke TPS. Pencoblos. Ojo lali. Siap. Sapa iki? Yo, kanca plek-taplek. Iku lho jendong kon. Kemudian Kanca biyen kok. berikutnya kami panggil Mbak Mariati. Mbak Mariati, silakan. Silakan. Datang. Tanda tangan dulu. Milih awakmu gak mungkin. Mbak Mariati. Wong aku Mariati. misanan kala dulur sak kelurahan dadi siji nanggon ngrokok. Mbak Mariati, tanda tangan dulu. Adi lurah aku keturutan lho. Gak tak kei BLT. Musuh. Kenalkan ini calonan Anda. Mana yang Anda sukai? Mana yang Anda sukai? Silakan dicoblos. Ini Pak Taji, Mami Oka, Siut. ini Bapak Kundet. Boleh. Salaman juga boleh. Duh. Yo. Yo. Katop. Yo. Masalah. Konane jimat. Diurek jimat. Jiman sopo? Konane jidor.
Ya, awakmu duwe misanan piro? Duwe misanan piro? Pitu misanane pitu, manak sitok itok, misanan. Ajar sih. Enak kurang ajar, bakal ajar. Nduk ya. Gambar iki ya. Ayo. Ojo dinek, Katam. Ya. Niki pernah nopo karo sampean? Lho, misanan. Oh. Duwe misanan kowe? Dek Mariati, silahkan masuk ke TPS. Sayang. Iya. Terong. Nyoblos masuk. Masuk. Misanane ayu, Pak Dene koyo sepak. Kami panggil berikutnya Bapak Ucok dari RT 7. Bapak Ucok RT 7. Dari Bapak Ucok RT 7. Monggo. Tanda tangan riyen. Pelo yo melo ae. Pun niki calone niki. Kliru iki kok. Iki cocok ketokane, dulure. Cocok padha eleke. Sing bana aku iki sing ndi sih Rek? Rabun ayam yo ngene iki. Sing bana aku tajiku sing ndi arek endi? Lah iki Akonono. jalan lurane ya dadi. Moh, masih nyoblos saya bingung. Ji, Pen yo pen. Moh. Ji, dadi kon le. Pen mesti nyoblos yo kliru. Le, aja ngono kok tak gerabake lek pas kenceng nggonamu lak kene. Macaku nggonku mentul. Lho maksudnya gambare. Ayo mentul. Kok tak kandhani wingi aku melok tirakat ngewangi awakmu. Loh. Barang jam 12 bengi Ji, celorot pewadang Ji. Pewadang dhuwur. Lap. Pulung. Bolong ya iku bolong. Barang ngono mlayu ngetan tak tutno ngetan terus lap. Dadak mudhun nggo juanda Ji. Montar miber. Karo bolong kok. Ceritanya sing kemis malam Jumat. Kemis malam Jumat. Aku wis lali. PN, bahane pulung bandak PN. Nyoblos saya bingung. Le. Kurang siji kon gak dadi. Kacek siji kon tetep menang. Aku mbok buak kene menang kon getun. Iki apa sih iki? Lho iki lak tewel. Lho ya. Bidak. Pak D. TET rong. Alah. Oro. TET rong. Teetel. Rong. Hei, TET rong. sundel balong. Niki lak balik sampean. Nggih. Empun ngoten ditampa mawon. Wah, iki kliku rasane. Sangune Ji. Wes gampang. Gampang apa? Pilih sakarepmu, pokoke titis. Pokoke titis tak titis kon gak gelem tak pilih. Pas pilih kon yo kesasar. Sasar nang ndi? Kesasar golek pilihane kesasar. Gak tak kenceng awakmu kok. Tak kenceng tengah ya. Nah, Tengah disokot. Delep ngene. Ya. Kok gak gelem? gelem. Wis aku tak balik ya. Iya, nanya Pun monggo mlebet teng TPS nyoblos. bak keliru ban. Kami panggil selanjutnya Mbak Dias. Dia anake. Dias. Anake dulu iku di Jakarta Mall, ditelu bapakne iki. Ditelu bapakne.
Anake Timan. Mulane anake jenenge Tias. Dias. Lho, yo. Lho, kok nyacem kok. Eh? Eh? Bala belum belum. Oh. Weh, nanti kae lho, bulu. Ba. Milih sapa? Hei, Eh? hei. Oh. Apa? Lup. Arek iki katanya menjiwai. Apa sih iki apa? Ora apa sih keong, jarene keong. Apa sih iki jenenge? Eh? Iya wis, aja lali ya. Pecel iki ada malep ya. Orang ini kok tidak dagelan yo. Jelas Keluarga. oleh tambahan 50 arengku. Ya apa? Ndek bola kon. Apane? Sapa kon? Kowe gak iso ngomong, apa maneh Pak Deni? Lho, gak iso ngomong gak masalah, seperti pikiran. Silahkan duduk. Kami panggil yang terakhir Ibu Inge. Oh, Nana. Ibu Nana. Oh, Nana dulure wuk iki. Tambah Wahyu iki. Yo ya jelas punane sapa? Wih cantik rek. Iya. Jelas iki ponakane sing begenggek ya iki. Ngomong kan. Ngawur. Pak. Apa? Awas mulu-mulu. Pak sampean ke Walah tiba ijol-ijolan ta iki mang. tak dongani lho, Pak. Dongane piye? Yasin, wal Qur'ani lagi. Yo, Iya, Pak. paman kudu sukses dadi lurah ya. Ya engko lek Tanggamu, bolomu, ponakamu misanan kabeh sak desa jan nyoblos terong. iki misananku kabeh, Pak. Iku misananmu kabeh. Lek sampean dadi aku gaekno warung karaoke. Aja kuwatir, tak gawekno warung karak pepenan. Pak, terongke sampean kok ngene sih. Yo, aja ditemen. Lho. Kayak tau cilik nek nyekel terong lulus arek iki. Yo. Kok saene sih, Pak? Kok saene? Kurang gede ta? Peplah ngene kok. Anane peper galung ta iki alun. Aku Nek berarti isu kenceng ta? kenceng ta, Pak. Oh, nek isu kenceng. Mudange halum. mudange ya apa? Mudange terong ku ya apa mudange? Katam. Kacau. Pokoknya aku ku nyoblos sampean yo. Iya, iya, iya. Pokoknya aku nyoblos sampean. Heeh. Gaeno warung karaoke. Ya. Terus sari aku lunasono. Tak lunasi. Mekarku ingkupno. Iya, ora rasa mekar, tak ingkupe dhewe. Tuh, mari ngono ku, ya, Dok. Meneh tak gaeno masungsun. Sung. Iya, maksud tompok omahe jangkrik.
Tangane. Ngomong ya ngomong, tangan tok gremet rene. Ponakan gak masalah padha karo anak. Iya lho. Aku kok masih aku kok hoyok-hoyok. Aku ya tetep gelem ae soal iki nyoblos aku. Tangane tibake derek keperan. Denana langsung masuk ke TPS nyoblos. Heh? Saya tang duwe. Lha apa? Atuh. 47 miliar. Aduh. Kok nek aku nek dadi Jokwate. Heh? Sayang. Loh. Oleh berarti akeh tadi. Wong calon Nyoblos. lurah geragas. Masuk ke TPS. Lho, serong lho. Oleh berarti akeh tadi. Selanjutnya kami panggil Mbak Fikum. Mbak Fikum. Kalau Mbak Fikum gak hadir, langsung Ibu Inge. Mbak Inge, monggo. Ayo apa? Ayo apa? Ada apa sayang? Syaratnya kok mang wis kok gowo tak goro. Wes, tak sepur-sepurno iku. Lah ndi kres saiki? Eko. Lho dudu iku. Lho lagi. Kliru. Wong kresek ireng kok. Aduh, kacau. Ngawur sama niku. Waduh, wis kadung Lah iya wong nyekal ae keliru botokan saiki. Ngawur sama niku Weh. kok terus piye? Saiki urun-urunan lho kencenge toblosane. Dadi kok teko lebo-lebono ini. Ya. Wong suwe sama ndi? Iki. Suwe sama ndi? Iki. Ayo aku. Lho jarene ayu kok dheke timbangane aku lho. Ayu apa wong lanang kok ayuan? Iki apa dene? Oleh disalimi. Ora usah. Moso tetap moso. Gak oleh disalimi yo. Kalah. Oh, aku dhewe yo gak keduga. Cak, Dik. Biasanya kan ngene iki sampean niku mesti enek parikane to, Lho, Cak. ya mesti kon gawe yo. Lho, sampean lali. Gawe yo. Lah kok main kandhane kok ngon gondol ngono ae. Nang sawah tuku sapi. Sapine digawa wong. Terus Cara lurah jenenge Taji. Gambare gambar terong, ngono lho, Cuk. lho aku kan ngerengno, Cak. Kok sampean ae sepyuran yo kliru ngono kok. Lho iya. Wis tak dongakno dadi. Sayang. Engko lek dadi aja lali lho yo aku ayun temu. Tawayu, bayo. Telung dina aku tunduk kudu wae. Rasan iki ora arek sepanan sakmene yo dirayu. Ana wong wedok teko dirayu. Lho, Saiki dirayu. yo kene modele kepeng dadi lurah. Aja gelem ning, gendakane mau rene kabeh. Wah, Iso ta, Cak? ora gesai. Iki omong gadur iki. Lah takon wong sampeyan akeh po. Lah takonono sih, jajal. Gendakane tak jirine tak gak? Wah, iki lho. Ajaren. Rene taga. Rene taga. Makasih. Aku sing berusaha, Cak. Aku sing sampean kongkon nang Iki- dukun nang apa? Iki kok ngono. sampean gendaan ae, heh. Heh ngomong ae. Rek, sing terakhir mau lak dikei duit 15 juta ya. Lah aku kok kayak 50.000 tadi. Sing cilik ditukono iPhone sing regane 15 juta. Sing sak bupet gedene. Iku apa iki? Terus sing tas sepane sakmene dibukano warung karaoke. Wis, aja ngandel iki ngono gosip. Ngono ya, Cak. Iya. Gosip yo. Gosip. Pengen menjatuhkan sampean cek gak sido, Cak. Lah, musuh ku yo ngono. Musuh ku yo Apik ngono. dianggap elek.
Kok curiga calon gak dadi yo ngene iki. Gak duwe dulur, gak duwe sanak kadang kok nyalokno. Sudah cukup? Aku tak nyoblos ya. Iya ya, kon Dek, kon. Tak bawa ya, Iya, Cak. ngene. Kok Kok dadi? ngene bismillahirrahmanirrahim. Katam. Pencoblosan sudah berakhir. Sekarang waktunya penghitungan. Saudara Wanto, Saudara Aris, silahkan kotak suara dibawa ke sini biar disaksikan oleh masyarakat. Kotak Amor. suara. Pamore kok kate dadi gagah. Sejen iki mingkup-mingkup. Mana? Pak Kuntet nomor 1. Taruh di depannya. Ya. Abot. Ayo jaluk bantuan Hansip no. Calone kudu guyu aku. Jaluk bantuan Hansip nek abot no. Awan bongkot. Oh, lekku nyene boloku akeh. Abot iki. Alah. Taman. Sip. Hei. Para hadirin semuanya, mohon disaksikan penghitungan suara. Segera kami mulai. Kita hitung dengan secara jujur. Ada saksi Aris, ada saksi Wanto. Tolong Aris dihitung kotaknya Bapak Kuntet. Jangan di. Nah, agak berdiri. Hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Habis. Alah, tikus. Wanto, mohon dihitung kotaknya Mami Okta. Pak. Jangan gitu dong. Entok puyuh saya dilunggui. Itu calon lurah. Kamu harus sopan. Ya. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Habis. Alah, berjanji. Aku dilokno, Cak. Instruksi. Ya, Penduduk sini berapa? hak pilihnya 1000 orang. 1000 orang. Ini mendapat berapa? Ada yang tidak datang. Ini Ya. berapa? Ini 15. 100 dan 200. 200 termasuk 300. 300. Lah, sisanya padahal penduduk 1000. Terus mboten usah dihitung. Niki Tidak bisa. Ini mboten usah dihitung. harus jujur. Harus jujur, Pak. Disaksikan masyarakat. Harus jujur, dihitung apa adanya. Lah jane iki pun jelas sih. Lah kare samono penduduk 1000. Lah liyane tengen kula kabeh. Ya, tapi harus dihitung, Pak. Jembak. Harus dihitung biar disaksikan masyarakat. Wah, sak jane gak dihitung. Harus dihitung. Luwihane nang nggonku kabeh. Hadirin, kami buka kotak Adil ya? suara Adil ya? yang nomor 3. Saya hitung sendiri kotaknya Bapak Taji. 1. Mulai. Habis. Wah, semaput. Wanto, Aris, ditolong Pak Taji. Nah, sekarang
Pengumuman yang menjadi lurah adalah Ibu Mami Okta. Mami Okta, nek dadi lurah aja gawe jeneng Mami Okta. Gawe jeneng napa, Pak? Tak jenengno Lurah Barkowo. Lurah Panci. Rek, Ya. pancine angel. Dadi lurah iku angel. Ya iya, Cak. Dadi manut masyarakat mana yang disukai, Lah ya apa? suara terbanyak yaiku sing dadi. Ora beda kaya pilihan presiden. Lah ya. Suara terbanyak yaitulah yang jadi. Nah, wis rek, ayo nang desa Gintungan. Apa ya? Nang desa Gintungan bengi iki sedekah desa nanggap ludruk Budi Wijaya. Oh ngono, Cak ya. Bengi iki digawekno lakon apik. Apa, Cak? Lakone Sarinten Edan. Oh sarinten edan. Sarinten Edan. Ayo njaluk berkah pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.